menerobos kelebatan hutan yang sangat luar biasa. Iya, alas purwo ini walasi galat kali liwat banyu wangai. Oh iya ya, Tumeliaring Taman Sari Nuswantara. Ini manut kapercilan. Ya lagi tak aturake karo pendane Mbak Dr. Kenzi Emerson sing ana Amerika Mas Pakiti. Wah kono musim dingin nih. Selamat Natal dan Tahun Baru. Saking kula saking kanca-kanca mayang karo sedaya. Wah mugi happy wonten mriku. Ya mugi kemeromo ndal saras. Karo sapa meneh kok ugi kula aturaken dumateng Mas Sunanto. Wah Mas Sunanto saka Pusat Gas Negara. Ya isi awal dhisik diutang ya dari wayang kae apa sing pamuksa iya saiki nah kita nggo virtualan sesuk ya virtualan ngopo malam tahun baru. Oh berarti sok malam tahun baru ki ya live streaming nek kok iya lakone ya sembuh sing penting kayak iki wayangan ngono lho adik-adik kene iki sing kudu golek jam terbang wayangan mayang angrene tahun baru mayang ini hari apa wayang kowe jaman biyen ora nek hari golek-golek hari ora nek acara golek-golek acara penting wayang dan wayang mergo becik iki saka kulino penontone barang bisa mengapresiasi wayang dengan baik mergo kulino karo berbasing ya ya